Okay, let's go nek diling-iling yo. Pas bisa rapopo nanging ning elengko yo loro. Kelangan wong sing paling tak tresno. Masih urung iso nrimo kowe disanding wong liya. Aku yo iso apa puasno katekno karo pilihanmu saiki tingkahmu tak kangeni ning kahanane kowe wis ayem ning bedo ati. Okay, let's go nek diling-iling yo. Pas bisa rapopo nanging ning elengko yo loro. Kelangan wong sing paling tak tresno. Masih urung iso nrimo kowe disanding wong liya. Aku yo iso apa puasno katekno karo pilihanmu saiki tingkahmu tak kangeni ning kahanane kowe wis ayem ning bedo